diri untuk nyanyi GITC Maju Los, yuk bersama-sama. Mangga. Dari depan Bapak Ibu, mari kita berdiri bisa. Ayo bangkit, yuk kita nyanyikan GITC Maju. Andi anu lodo dari Ibrahim Tunggamulo nalika ngarso inje ing tanah Jawa ora wedi rekoso ora tau Rasulullah mlebu metu desa kutha wis dosa. Silakan duduk kembali. Itu